Yanti, Boma, Nduk. Rene baturi Pak Yai. Nggih Pak Yai, pripun? Bengi iki kowe baturi Pak Yai. Mbaturi napa Pak Yai? Ya baturi turu aku. Iki sik aku. Yanti, Nggih Pak Yai. kowe nek kene kan wis suwe. Aku pengen kowe iki nek kene nyaman karo Pak Yai. Maksudnya nyaman pripun Pak Yai? Iki mijeti rada dhuwur sithik. Ya, rada munggah-munggah sithik. Ya mboten angsal lah Pak Yai. Kowe nek kene kan wis suwe. Pengen tok barokah kan? Percaya karo aku. Niku percaya napa niki Pak Yai? Barokahe sing pripun? Pokoke kowe iki manut karo aku wae. Ya, Nduk. Ngoten Pak Yai. Iya. Iki rada dhuwur sithik. Mboten angsal Pak Yai. Sapa kandha ra entuk. Kowe dadi santriwatiku kudune manut karo Pak Yai. Ya. Nek ora manut, engko kowe malah tak ganti karo wong liyane. Nggih Pak Yai. Makane kowe engko ya iku buka kabeh engko ya. Napa niki sing dibuka Pak Yai? Engko cadar buka, kudu membuka, ngisor ya dibuka. Ben jelas kabeh. Iki kok kurang munggah nek, iki rada munggah nek. Nggih teng pundi Pak Yai? Wis pokoke pol munggah pol dhuwur. Duh, ya mboten angsal ngoten niki Pak Yai. Ngene ya kok ya. Iki kok kowe tak bukake kabeh. Aja kuwatir. Nggih. Iki engko ben kowe ana darah daginge Nabi. Kowe kudune ya gelem tak apakno wae. Mangke nek kula meteng pripun Pak Yai? Yo gampang nek iku engko. Kowe tak kawinno karo santriku, Warji kuwi lho. Warji, kowe dak siapa iki engko ngawini Yanti iki? Nggih Pak Yai. Nggih kula manut Pak Yai. Ya wis kowe ndang muncul-muncul kabeh. Ya aku wis ora betah iki aku ya. Iki cadarem sik iki tak bukake ya. Desir pasir di padang. Astagfirullahaladzim. Iki Pripun Pak Yai? Iki dak Aku iki nyamar kok. Aku mau terape nyekel awakmu kok. Joto saya Ji. dasar sabul. Aduh, anjing. Eh.